apa sing apal solawatan turi-turi putih? Tenan ke apal? Eh? Ayo munggah Rene. Eh? Ayo Rene, ayo. Ayo, ayo. Ayo Rene, ayo. Halo, halo, halo. Ayo, ayo. Apa? Apal Tora? Duh, sik to sampean apal tenan Tora? Tenan. Apal opo? Apal opo? Deh, pertanyaane apa mung piye? Sopo sing apal opo? Ribut teh. Ah, berarti sampean apal turu ribut teh to? Yo. Nganggo mic, nganggo mic. Apal tenan? Yo. Tenan? Yo. Ojo nyentak-nyentak ngono to sayang. Oh, jaluk sarung mosok nyentak-nyentak. Yo. Ngono. Apal tenan? Yo. Eh, tak iki takoni sik. Namanya siapa? Adit. Adit lengkape? Aditya Gale Mahendra. Aditya Gale Mahendra. Aditya Gale Mahendra. Aditya Gale Mahendra. Rumahnya mana? Dung Pancing. Dung Pancing ini? Dung Pancing. Dung Pancing. Dung Pancing. Eh, Dung Pancing ini ku pundi? Wono. Oh, Wono. Aduh kok gini? Cerek. Oh, Cerek. Kaman Rene karo sapa? Dewean. Kaman Rene dewean? Orang ambil ibu ya sampean? Ya orang ambil bapak ya? Boten. Kok kendel men? Duh, macerek. Numpak apa? Pak sepeda. Sepeda ontel? Ya pinter ya. Kaman sekolahnya kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6. Kelas 6 SD? Kelas 5 naik kelas 6 apa kelas 6 mau lulus? Kelas 6 mau lulus. Oh, kelas 6 mau lulus. Ya cuwili ini mau lulus. Hei Adit, Adit. Tadi aku ngomong sing apal sholawat turi-turi putih. Tembangnya, ayo coba. Turi putih. Raimbang. Lah mau aku kok mbok sentai. Ora. Ayo. Sing banter. Turi putih. Ditandur ning kebun aku. Nah, terus terus. Ana cleret. Terus. Tipe nyemplung. Nah, terus. Uria. Iya, iya, iya. Uria. Kok sario sario? Turiyo jere, balen, ono celeret, baleni. Ono celeret, tigo nyam. Terus. Turiyo. Kok turiyo, turiyo? Bo iro. Yo. Lo kok turiyo sampean? Yo. Ayo, bo iro, bo iro. Tambange apa? Ayo saiki lakone turi putih, ayo. Turi putih, turi putih. Sholatullah sholawate sholatullah salamullah ala suhara rasulillah sholatullah salamullah ala yasin nabi billah ala yasin nabi billah ala yasin nabi billah. Nah, tepuk tangan untuk Adit. Gila Adit, bangga sama kamu. Iya. Soalnya kamu pinter. Kamu kalau sekolah ranking berapa? Peringkat berapa? Orang do ranking mending munggah. Hah? Orang do ranking mending munggah. Orang do ranking penting munggah. Iya. Nek ra diunggah no munggah dhewe. Iya. Wah, cak kendel. Meh
iki dicekeli dipetne. Cuk, Adit kalau udah besar cita-citane pengen dadi apa? TNI. Oh, pengen dadi TNI koyo ndi? Ndi sing ndi? Oh, koyo kowe. Ngopo kok pengen dadi TNI? Yo pengen. Lah yo pengen. Mergo apa? TNI ku piye menurut sampean? Piye ae? Apane kuwi bayarane saiki kuwi? Bayarane saiki mergo TNI ku gagah ngono. Yo. Terus ben es dadi TNI apa opo? Dilu wong. Sing mbok bedheli wong sing piye? Maling. Maling. Yo. Jian mas. Mulane sampean nek pengin dadi TNI, sekolahe kudu tenanan. Yo. Nek iso yo ranking 1. Yo. Ngajine tekan opo? Tekan. Tekan ikro. Sopul huay jong, coba cekeli tol nak nang, sen pinter sen ganteng, cekeli. Sholat ojo ditinggal no. Yo. Nan. Yo. Ayo saya kita takoni. Takoni apa? Sholat fardu limang waktu, betul. Betul. Sholat fardu limang waktu jumlah rokaat piro? 17. Oh, tepuk tangan. Pinter kok. Kene pas duduk antara dua sujud kayak mau coba ya, Robin Firly. Terus Robby Firly aja jal. Robby Firly banter. Robby Firly Warhamdi. Warhamdi. Robby Firly Warhamni. Ayo beleni. Robby Firly Warhamni. Terus. Wajfurni. Terus. Warzukni. Warzukni. Terus. Wardini. Terus. Tabar. Gak hafal. Waafini. Waafini. Wa'fu'ani. Wa'fu'ani. Ya palno sayang. Nggih. Yeah. Tentara ku ora oleh mlaku obah. Tentara sing sigap ngene. Ayo coba dadi tentara. Siap, grok. Pandangannya ke depan. Satu langkah deh. Tentara sing apik. Siap, grok. Satu langkah ke belakang, grok. Menengok atau menengok. Madep rono. Istirahat di tempat, bro. Meneng-meneng. Jawab, bro. Lencang kiri, bro. Dua, bro. Balik kanan, bro. Nyawang rono. Balik kiri, bro. Lu kok bodoh balik kanan sampai balik kiri. Kenapa nanti ya? Loh, tentara gak oleh musuhan, sabar. Purun sarung betul. Maksudnya ben. Purun ayo. Ayo. Tak cukup no rasa cukup dewe. Sarungnya cap apa? Ayo bu. Cap barang dengar penting lo. Rasido, nek cap barang dengar rasido. Betor orang ngerti. Cap gulu. Gulu. Ini apa ki ini ki? Mangga. Lah iya. Halo, ayo. Ayo. Tangan enak. Apa? Tangan. Dipangan enak. Berarti sentukan ngenteno manggae sampean. Manggane wong-wong dontek sampean berarti. Semangat ngaji, semangat sekolah nggih. Siap. Ben dadi tentara. Lho ngono lho, siap. Ayo, lagi kata-kata untuk sarung mangga. Ya. Terima kasih sarung mangga keren. Piye sakarepmu ayo. Eh? Nek gak iso ora takai dhuwit. Loh. Ayo nang ngomong ayo sakarepe. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga terbaik. Nah, ngono to. Yes. Baleni nek. Sarung mangga terbaik. Cukup. Gak sangane kene. Piro? Piro? Ping 10 abang-abang. Piye? Ping 10 abang-abang. Nek kowe wah apa kok moro-moro njaluk ping 10 abang-abang. Tirine Bu Sangoni. Lah iya tapi aja akeh-akeh dindum liyane. Iya. Lah iya mongkon. Jangan penonton
rasa nginceng. Bapak sampean sapa jenenge? Cuno. Apa? No. Bapak sampean jenenge sinten? Cuno. Cuno. Pak Suno, Pak Suno. No, enggak paringi. Terus ngene. Ngaji sing pinter, ya. Nggih. Yeah. Sekolah sing tenanan. Nggih. Yeah. Ben iso dadi tentara kaya kae. Nggih. Ayo, sampean apal lagu Indonesia Raya apa ora? Tentara kudu apal lagu Indonesia Raya. Apal apa ora? Nah, aku nih apal tak tambahin, ayo. Indonesia, ayo bisa. Indonesia, tanah airku, tanah tumpah darahku. Terus. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu Pak Yai. Jadi pandu ibuku. Jadi pandu ibuku. Terus. Indonesia kebangsaanku, terus bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru Indonesia bersatu. Terus hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Untuk Indonesia Raya. Terus. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Ah, tepuk tangan. Masya Allah. Sungkem nonggone Pak Lurah. Ruwono to. Disangoni yo trimo, nek ra disangoni menengae. Nggih. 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 Pak Lurah dongakno. Anjal, anjal. Pak Lurah, Pak Lurah, sungkem. Cium tangan sungkem sing apik. Matur suwun piye matur suwun? Terus suwun, Pak Lurah. Ora usah Pak Camat terus ora usah rene. Tak kongkon Pak Camat, Pak Lurah kok. Pak Camat ku undangan. Iya. Pak Lurah tuan rumahe. Nggih. Kethi paringi pinten? Lha abang siji niku pinten? 100. Lha iya wis to matur suwun Pak Lurah. Matur suwun Pak Lurah. Mugi-mugi Pak Lurah sehat. Mugi-mugi Pak Lurah sehat. Atah rezekine. Tambah rezekine. Benjing dados lurah melih. Mungkin jadi tip dados lurah melih. Nah, jagale sapi tambah laris. Jagale sapi tambah laris. Nah, ngono. Aku pek mantu Pak Lurah. Yo, cek cilik, yo wis mangkane bener. Cek cilik berarti terusno sekolahe, cita-citanya masih. Ngono. Kowe ndek cewek? Ayo aja mikir ngono. Sekolah sing tenanan. Yo. Enggak tambahi. Wis leh 200. Yo. Hah? Wis ah? Yo wis to. Tapi ngenteni aku pidato apa piye? Yo aja. Hah? Yo aja. Iso ngenteni piso aku tak ngalih terusno. Ayo wes, ayo wes.